Maksudnya piye? Yubdaluna tegese diganti sapa ahli nar juludan ing kulit baydo akang putih. Kulite diganti kulit sing rupane putih. Ka amsalil qaraqis kaya dene putih kertas. Jenengan roh kertas sing rupane putih, besok kulit kula panjenengan ketika kula panjenengan manggok nang neraka niku diganti rupane ora coklat-coklat ngeten niki Pak, dadi putih Pak. Kulit panjenengan kula panjenengan diganti kulit putih. Dadi kulit putih kok rusak digantine kulit putih, digantine sak terus-teruse. Lah niki awake dhewe kok sampai napa niku istilahe diganteni kulite. Dicetot kulite niku lho lorone masyaallah. Kulit kula jenengan niki lho kok sampai diganteni kulite. Dicetot niku lho masyaallah. Larane sedina suwi kadang kala urung mari. Cik krasa cetotane. Niki kulit Pak. Landane yo kula panjenengan samangke diganti kulite. Ya muga-muga cara kula panjenengan iki manggok nang neraka Pak. Muga-muga ora suwi-suwi. Amin ya rabbal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Hadratal kiram panjenenganipun Romo Kiai Haji Ahmad Badrus Sholih, pengasuh pesantren Al-Huda Munggah Ploso Nganjuk, takmir Masjid Baitul Karim ingkang minulya lan sedaya para bapak, para ibu ingkang hadir, ingkang sedaya muga dimulyake karo Allah Subhanahu wa taala. Sareng muji syukur datang Allah kanthi ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Kanthi tasyakur sing kula panjenengan waca, muga-muga nikmat ingkang dipun paringaken Allah, terutami nikmat sehat dhahiran wa batinan, saged langgeng ngantos minjang wonten ing yaumul qiyamah. Sholawat salam mugi tansah kunjuk panjenenganipun Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga minjang wonten ing yaumul akhir kita pinaringan syafaatipun. Sarang kita niat taqarrub, niat marek datang Allah netepi kewajiban inggih punika ngaji. Muga-muga kanthi niat ingkang sae pagesangan kula panjenengan estu dadi pagesangan ingkang tansah pikantuk ridho saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Niki babe neraka malih dadi dicicili sithik-sithik mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Kedap malih mengke babe surga. Niki kedap malih mawon, kedap malih. Bismillahirrahmanirrahim. Enten hadis kedik wa qala dawu Ibnu Abbas. Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhu dawuh fi tajaddudi adabil kufar. Niki ing dalem ngenyar-ngenyarine siksane wong kafir. Bapak Ibu, ternyata sing diperbaiki, sing diperbarui niku mboten namung donya. Ternyata siksa akhirat niku ya dinyar-nyari. Jadi dinyar-nyari Pak. Setiap kali, setiap waktu siksa sing mangguk nang neraka niku diperbarui. Fitajaddudil kufar, fitajaddudi adabil kufar, ing dalem ngenyar-ngenyarine siksane wong sing padha kafir. Niki teng Quran enten dawuh fi tafsiri qauli ta'ala, ing dalam tafsire dawuhipun Allah Subhanahu wa taala. Quran dawuh badalnahum juludan ghairaha niki. Badalnahum mongko angganti sapa ingsun Allah sing ganti Allah. Senajana malaikat sing tandang, tapi malaikat niku diutus karo Gusti Allah, Pak. Dadi kabeh niki kersane Gusti Allah. Maka badalnahum ganti sapa ingsun niki ingsune Allah.
wingi kula pun matur nek nang neraka enek petugas sing tukang gepuki jenenge malaikat Zabaniyah, tapi sing jaga neraka jenenge malaikat Malik. Teng kajian dik winginane niki sing ganti Allah, senajan ting tandang malaikat. Donya niku ngoten, donya niku ngoten. Dadi senajan sing ngetokne Pak Mbok kula panjenengan, tapi sing ngetokne kula panjenengan sangka mboke awake dhewe, sangka guwa garbane mbok niku nggih Gusti Allah. Tapi sing ngeden mboke, ngoten lho. Sing ngeden mboke, tapi sing ngetokne sapa? Gusti Allah. Nek gak ditokne Gusti Allah, senajan mboke ngeden ya ora bakal iso metu. Tapi ya kudu enek sing ngeden, ngoten lho. Niki hukum donya ngoten niku. Dadi senajan sing ngetokne Gusti Allah, jabang bayi sangka guwa garbane ibu, tapi yo kudu enek sing ngeden. Sing ngeden sapa? Mboke. Tapi nek Allah gak ngersakne senajan mboke ngeden ya ora bakal iso metu. Dadi sing ganti niku Gusti Allah. Badalnahu, ganti sapa ingsun ing wong kafir juludan ing kulite ghairaha kang saliyane kulit. Dadi diganteni Pak kulite kan kobong Pak, dikepuki kulite rusak, dibong kulite kobong, kok rusak kok kobong, diganteni kulit sing anyar, ngoten. Maksudnya piye? Yubdaluna tegese diganti sapa ahli nar juludan ing kulit baidho akang putih. Kulite diganti kulit sing rupane putih. Ka amsalil qaraqis, kaya dene putih kertas. Jenengan roh kertas sing rupane putih, besok kulit kula panjenengan ketika kula panjenengan manggok nang neraka niku diganti rupane ora coklat-coklat ngeten niki Pak, dadi putih Pak. Kulit panjenengan kula panjenengan diganti kulit putih, dadi kulit putih. Kok rusak digantine kulit putih, digantine sak terus-teruse. Lah niki awake dhewe kok sampai napa niku istilahe diganteni kulite, dicetot kulite niku lho lorone masyaallah. Kulit kula jenengan niki lho kok sampai diganteni kulite, dicetot niku lho masyaallah. Larane sedina suwi kadang kala urung mari cik krasa cethotane niki kulit Pak. Landane yo kula panjenengan samangke diganti kulite. Ya muga-muga cara kula panjenengan niki manggok nang neraka Pak, muga-muga ora suwi-suwi, amin ya rabbal. Yang jelas kula panjenengan niki arep dadi wong sing resik tanpa dosa kok kaya-kaya gak mungkin. Tapi awake dhewe niki usahane supaya piye awake dhewe niki ora suwi-suwi manggok nang neraka. Niku usahane. Wong awake dhewe niki mlebu surga kudu resik sangka dosa. Sementara kula panjenengan niki metu sangka donya resik sangka dosa kaya-kaya kok gak iso. Kaya-kaya gak iso. Oh berarti awake dhewe dipangga mlebu nang neraka. Ketika manggok nang neraka yo ngeten iki disiksa karo Gusti Allah. Cuman angen-angene awake dhewe cara manggok nang neraka ya rasa suwi-suwi ngoten lho. Ya pokoke ukur-ukur manggok bar niku wis resik dosane terus diunggahne manggok nang swarga. Amin ya rabbal. Niki dadi suci sangka dosa gak bakal iso kula panjenengan ketika metu sangka donya. Mulane awake dhewe pangga manggok nang neraka, tapi insyaallah ketika sesuatu niku dikersakne karo Gusti Allah, kula panjenengan sedaya dijatah manggok nang neraka, tapi kok Gusti Allah niku maringi kalonggaran datang kula panjenengan syukur bagi oleh syafaat saking Kanjeng Nabi, sebab kula panjenengan istiqomah akhirnya kula panjenengan sedaya niki manggok nang neraka, tapi diceluk Kanjeng Nabi wis rasa manggok nang neraka, langsunge manggok nang neraka dianggep dosamu wis resik, dosamu wis ilang, awakmu kaya wong sing gak duwe dosa sehingga rasa manggok nang neraka sebab oleh syafaate Kanjeng Nabi. Amin ya rabbal. Muga-muga enek manfaate, muga-muga enek barokahe. Amin ya rabbal alamin. Ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.